Terserah. Yo, kayak apa? Mbak Tatin kalian Mbak Elisa. Yuk, maka. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya parkirkan beca, kereta tak berkuda. Beca, saya duduk sendiri sambil menonton melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, mereka tak berhenti. Beca, beca, jalan hati-hati. Selamat malam, Dik Tatin. Sugeng dalu, Mbak Limbo, Mbak Cange. Oh, wah, aku ya penggemar loh karo Mbak Tatin. Napa nje? Ono aku ndhisik tau ketoke arep dilebokke grup kok. Grup maksudnya grup napa? Grup LC se-Surakarta. Hei, terus piye? Eh? Termasuk yang jenengan penggemar saya. Oh, kandhani Terus kok. mlebu grup LC maksudnya aku dadek ki apa? Rumah samu LC ki apa ora? Lah apa? LC ki gawean sing becik gitu. LC ki menghibur orang-orang yang kesusahan hatinya. Oh, iya. Kuwi apik kaya ngono kuwi. Kuwi ana besok ning akhirat ning swarga papane gitu. Saestu napa? Oh, tenan no. Lah kene iki ogone kok do guyu kabeh. Gagas ya kanca-kanca mburi kuwi ora mbok gagas gitu. Oh, nggih ketemu pisanan mbok rasah ngono kuwi. Temu pisan. Menika nembe sepindah menika kepanggih Iya. kalian panjenenganipun. Ya nek ora kaya ngono kaya piye? Ya kudu sok akrab ngono ya. SA dadi sok akrab sik Sok akrab. ngono. Sok asal nggih. Ha iya. Nggih. Nggih, Mbak Tatin kados pundi Nggih, pawartosipun? alhamdulillah menika dipun paringi sehat saged sowan Alhamdulillah. wonten mriki kanthi Nggih. sehat. Nggih. Wah, nitih napa niki wau? Niteh Besmira napa-napa Mas? Oh, ngaten. Kula kinten nitih Tatin. Maksudnya pripun? Nggih niteh Tegesipun nitih-nipun numpak. Ya, Numpak, oh. Nggih, numpaki. Numpak bis. Nah, niki wau numpak anu angkong, Pak. Niku pripun? saestu niku panitiane jan kurang ajar tenan kalih kula. Kok saged? Lah niki wau ajeng Mbak Tatin kalau jalan ke belakang panggung mangke enten angkong ngono ra ya. Kurang ajar to masuk kaya cantik-cantik kaya ngene kok ditumpaki angkong. Lah nggih, wah jan piyae kok ya demenakake Mbak Tatin iki. Nggih menika nderek sowan mriki kalih adik kula menika. Nggih sik tak sapane sik iki. Nggih. Selamat malam Mbak Elisa, Dek Elisa. Jeng ngaturaken wilujeng sugeng dalu. Kosek. Biung cangik kalian Bakyu Limbok padalang Jatmiko. Sing cetha. Jeng Wilujeng. ini ku sampun ceto melo-melo. Sing cetha ki nek ning wong Jawa ki nek ngendikan wilujeng aja wilujeng ya to. Geseng bener wilujeng napa sugeng? Ya, nek sugeng niki sing ageng napa ne ngoten niku le, nggih to. No, sekeng ageng itu. Oh, apa yang ageng? Ya ageng. Apa yang ageng apa? Yo nek kowe kuwi mung sak tutup panci ngono. Ngaturaken wilujeng Ya. menapa sugeng terserah lah. Selamat malam. Ya, wilujeng dalu. Sehat? Langgeh saged bidal saged jumeneng saged wonten ngajengan menika nggih ceto sehat. Wah, jan. Jelas ceto. Aja ngajengan. Dalange iki ya malah piye to? Ora Omongan kok medeni ngono. sing medeni malah dalange ngono. Nah iya. Jenenge PDX iku. Nggih pangapunten nggih menawi kathah ketal ketul atur Nggih. menapa dene kesalahan koto-koto menika nyuwun dipun maklumi kemawon. Wis kono sak omonganmu Ya. Sing bener. Ketal ketul atur. Lah iya. Ya, pokoknya yang baku kula remen saged sowan mriki derek mangayu bagyo. Wah, wis kono. Wah, iki terus? basa kok Portugal kok dadi ya. Beda karo. Anggenipun nganakaken
bersih deso. Apa? Bersih deso meniko deso Purbayan. Dasi sapa ki mau dasi desa. Bersih Bersih deso. Reresik Resik, deso. resik. Ya, reresik deso. Ya karepmu wong kuwi lat-lat cedal kok. Kok cedal? Iya. Cedal meniko tidak bisa bilang lo. Ceto lo R-ku. Ceta ya. Ceto banget. Nggih, pokoknya pangapunten nggih menika Nggih. sowan kula. Terima kasih Mbak Cek. Elisa. Cek. Bengi iki pancen lain daripada yang lain, Mbak Elisa, Mbak Tatin. Nggih, napa Gitu. yang lain? Mangayu bagya, nderek mangayu bagya bersih desa utawa sadranan, gitu. Nggih. Ning sing mangarsani panjenenganipun Kang Mas Tuntas Subagyo. Semban mun Kang Mas Tuntas Subagyo. Piyayine sing ndi coba kowe ngerti ro? Sing ndi sa ayo. Sing ceto mesti menika lenggah wonten ngajengan to. Ceto. Wong iki ngajengan. Piyayine ngajengan. Gak mungkin wonten wingkingan. Pasti wonten ngajengan. Piyayine ngajengan. Iya. Piantunipun tak tebak bedek dulu. Aku malah deg-degan kowe ngomong ki jantung. Yo benakno to Mbak Yuku sing ayu dhewe. Nek aku kan wis paham bendino karo kowe lah. Nek masyarakat kene ya wis ben ngartekke dhewe soalnya aku ya mumet karo kowe iki. Bendino Tulung to, tulung. Benakno. Kowe kan biasane sok benakke. menakke sedek sapa? Betul kan. Betul kan iya. Iya. Wonten ngajengan. Ya, ngajengan. Jeng. Nggih, jeng. Nah, Jeng taten. angel niki Pak. Wis tekno etin kuwi mbangane. Gulang ertos. Sing waras Pasti ngalah. sing paling gaul dhewe. Sapa? Sik nganggo ginten-ginten nih jakete Adidas Cino. Terus kowe iki Gaul dhewe larang dhewe cetok kuwi sponsor wis tak debek apa bedek tak bedek Kok bebek. Bedek. Bedek. Bledek Wes piye? manut itu. Bledek nyamber sapa ngono. bedek Bedek. apa lah itu tebak itu. Iya. Kowe kepengin ngerti piyayine? Budi Pak. Yo, wah Mataraman to. Telet to. Monggo Mas Tuntas kepareng minggah dhateng panggung. Monggo. Mas. Oh iya. Oh iya. Wah, salah bedek aku. Salah we. Nggih. Sale wis kok kene mencorong ki kuwi. Ternyata ya Bianton yang sponsor itu pasti lembah mana orang ngetok-ngetoki pakai baju adat Jawa kaya awak dhewe. Dene aku kok dadi ngadoh-adoh. Lah aku ra penak bayari. Ya ora apa, justru karo Kok sing bayar kira-kira aku justru cedak ngene iki mbok menawa kok. Mongko wis lunas wingi-wingi aku mung karek matur nuwun iki. Ya to? Mbok bilih kok arek nambahi. Nggih, pangapunten nggih Pak Tuntas niki wau bercondo kemawon. Bercanda. Aja dipajak anu bahasa Jawa sa. Bercanda. Apa basa Jawanya bercanda isi? Ayo. Ya itu Pak. Bercanda. Tapi wau kula rada tersinggung sithik lho. Apa sebab? Jenengan masalah cedal mau lho. Oh, Masalahnya kula ra iso muni R. wes Pindho kowe Pindho aku Kowe kudu njaluk ngapura sa. Pangapunten ingkang ageng nyuwun agunging samudera. Kowe kudu laku dodok sa. Kudu laku dodok. Gila laku dodok itu gimana? Itu wong yojo. Laku dodok itu lho. Laku dodok iki brangkange lho, Sa. Oh, masa ya brangkang. Ya, ora. gimana? Salaman Ya, itu, sih, salim, nggih, salim. Pangapunten itu Nggih. bercondo kemawon Pak Nggih, Tuntas. sami-sami. Iya. Namung gegojekan. Kek Kula gocekan. nggih bercanda saya. Bercanda. Yang baku mau sorokot menika bohogio. Mosorok. Wis karo iya, itu jeneng sak kula. omonganmu sa. Masyarakat mosorok. Ya, itu Jenengan maksud sabar saya. nggih Pak nggih. Nggih. Kantenan iki bocah nggih antene nganten iki tadi. Nggih. Jenengan sing penting maksud nggih. Oh nggih. Nggih. Pokoknya sing waras ngalah Nggih, Mas. paham, nggih. Nggih, kira-kira setengah cetha. Setengah Setengah cedok. ya. Mboten nganu to. Napa nek kalian iki rak mboten pangling to, Pak?
Napa Lah tahu dereng kok? kenal kok Dereng pamling. Oh, dereng kenal toh? Dereng te. Dereng te. Durung kenal. Dereng Durung kenal. Nggih. Dereng tepang. Anakmu tepang iki ngene. Tepang iki gajulen kuwi tin. Oke Pak, mohon izin Pak Dunta, saya Elisa Urcarus Alaso. Pakai Indonesia aja ya, Oh, lebih enak iya. kan diterima ya. Nggih. Nggih. Elisa Orcarus Urcarus Alaso. Oh, Ya. Sinten, dari Pak? mana itu? Niku pemimpin Kok pemberontak namanya- wonten Portugal, Mas. Namanya kaya wong Portugal ya. Lah nggih. Ya, bapak saya seko toli-toli Pak. Oh gitu. Ya, Apa? bapak saya seko toli-toli. Oh, sing toli-toli. Toli-toli. Ya, ya. Toli, Jadi toli. tapi saya lomo di Jawa, lomo Oh, di iya. Jogja. Jadi Oke. saya nyinden seperti ini Pak, Oh, tapi ya perbuatan dan akhlak saya itu agak hancur. Ora agak remuk. Iya, karena ya sering menghibur masyarakat itu Pak. Iya. Nggih. Masyarakat ya Mohon izin. masyarakat. Apa bahasa Jawanya? Rasa masyarakat. Iya, Jenengan masyarakat. manduk-manduk dong mboten? Setengah. Ya kita Indonesia aja ya, biar jelas. Ya, anu Mbak Tatin, Mbak Elisa, Ya. biasanya Mas Tuntasi diringi orjen Iya. nyanyi Siap, berdua, siap. kudu berdua. Iki ketoke lamunan iki anu penak iki lagune. Oh, Lamunan. nggih. Mantap. Nah, kuwi Napa kula betake, Pak? Oh jangan Pak, ini diam-diam kalau siang jadi Kepean. copet. Kepean Oh, soalnya. kepean Iya, aja. nah, awan apa dah? Tapi suaranya Copet. jelek gak apa-apa ya. Suaranya jelek. Nggak Gak apa-apa iso ya. muni R. Oh, R. Kakean itu kopi tidak ya. masalah. Tidak masalah karena panjenengan itu kan disegani banyak orang. Sepatunya aja saya tidak bisa itu. Dibandingkan diri saya masih mahal sepatu Bapak. Jadi nggak masalah Pak itu. Soal nggak bisa apa. Saya itu juga banyak nggak bisanya. Nggak bisa masak. Nggak iso popo. Aku yo anak ning omah. Wong Isane wedok. Iso mandrokan tok iki. Isone yo ambekan bener-bener. Iya. Cuman bernafas saja. Ya, lagune ya, Nggih, lamunan lamunan nggih. Sepira Mas? Sik Ya. dicoba sik, Mas Tuntas pinten sik nadane. Iki pokoknya bebas, wong iki limbukan tekan jam 2 lho iki engko. Bar iki terus kowe mulya. Angin ratri. Kok Sepinten Mas? Pakai Mas? nada apa? Nada Z ya Mas.